Iya, ditoto Pak Rebul, ditoto Pak Samsun, wasit sing tigen, sing awas juga diroboh nih awas Pak Kang. Yang terhormat kepada Bapak Mengudi, dengan hormat dimana untuk naik datang panggung, dan juga saudara selamat sore, Sugeng Rawuh juga hadir, Jawa Tiban yang dari Debit Kali, yaitu Bapak Yani, Badut, Mas Arifin, matur suwun naipun. Mas Arifin, matur suwun naipun nggih. Dulur-dulur dari Debit Kali. Himbauan dari sebenarnya sing tas wasit dibawa untuk turun di bawah panggung. Durian tangguhan leret rokan di bawah panggung nggih. Dipastikan dari Sadro Samudro. Monggo pastikan jawabannya mencuti. Ditangani Joko Patrani. Nggih, sak rene penyiar wis kesel yo wing rokok karo mobil, diganti karo Bapak Mangudi. Monggo Pak Mangudi. Yo, ada sing prikel pastikan. Yo, sebelah sing tatas titis. Boleh ane podo ngarepe. Senengane dodo petok digawe brutu yo mo. Yo, ora apa-apa, kok doyong aja jejeg-jejeg. Aja ngewal, aja nyelindin. Wis istimewa banget seni budaya Tiban. Se-Jawa Timur, Dulur Trenggalek, Tulungagung, Blitar. Adu kesaktian, adu keterampilan, adu ketangkasan. Jangan kata, jangan tewel. Ketika gredes, aku ora rewel. Sing dikarepne yo ngene iki. Seni budaya Tiban. Meskipun kesenian keras, ora nek sing kisruh, adem ayem, guyub rukun. Bareng-bareng nguri-nguri budaya. Tinggalane wong tuane dhewe dhisik. Ya sing bareng. Ayo sing buka aja lali cekelane. Aja lali gembolane. Aja tumpang suh jopone. Tumpang suh gubel-gubel ning awake dhewe. Ayo jajali. Oh, wis to. Pilio pokok doyong. Ayo sapa iki Tuhanul? Tibano sing diomah dhewe. Mas Heru Kusnanto. Ayo. Iya jali lo kamu kaya orang. Wes apik to. Ayo, kita ditoto, kula ditoto. Aja sampe jubel ning lawangan. Ben adem ayem sing delok ben marem. Sing melak diatur cukup loro-loro sing antri. Etan loro, kula loro. Sing ning isor cukup lungguh kursi rokokan ngopi bareng. Ayo, padha seniore, padha sengkene. Ayo sing tadah yo aja sembrono. Waktunya jelo podang kuning. Podang kuning. Gamelan podang kuning Pak De. Request podang kuning. Yo. Sebelah jingkrak joget. Ora apa-apa. Ya, joget Kang. Lah yo ngene, enak didelok. Yo, yen sampuane, ayo yo oleh. Yo. Dijoget hati-hati sing tanda. Lenok lebu. Lah, ngono. Emang hibur penonton. Ayo, ganti sapa iki? Sing kowe lan ginuk-ginuk kaya
utuh, dodo utuh, singkong lon, urat, rojo kuat ini. Tapi kita sekti. Yo, ayo mas, ono coba kontromu, pinggel tadahmu. Dulur saka Trenggalek, ketemu saka Blitar Selatan. Antrine loro-loro. Ora apa-apa. Ayo Kang Mas, ada karo Nese Buyu. Eling-eling boleh tambah dulur, tambah kanca. Ayo Pak De. Sebelahmu ora apa-apa. Padha pitere, padha sektine. Kesalahpahaman, hati helm, hati tadah, hati pecut. Ayo mas, sing kroso, sing tatak, aja tanggung-tanggung. Oh, para sekolahnya wis dhuwur iki, sebelahnya antik. Wis padha-padha. Yo, guyu-guyu kan nyelindit. Ora nyelindit. Nyopet. Yo. Sopo iki? Ayo, senom yo lek. Wile yo lek. Yo, milih kecut, milih kacang. Yo, manok tatanane landang. Aturane. Siap. Mundur selangkah, rong langkah, sing kadah siap dhisik. Yo, ono janjimu. Diajal amri teblaran terjadi piye? Wis ora apa-apa ning ngarepe MC ora apa-apa. Keserempet MC-ne ora nesu. Yo, Landangnya sing tegas. Yo, siap. Begitu cok, tadah ditutup. Yo, ojo wedi-wedi, sing tatak dulu. Ada yang tatak, sing sebelah yang tatak. Yo, wis biasa. Jagung keserempet pecut biasa. Kena iyo biasa, kenaan ya biasa. Apa besok goyo. Yo, wis manut landange. Yo, koyo gini tane. Begitu landang col, sampean siap. Ayo tengah sini. Yo. Weh. Sing dadi pelandang kudu tegas jeli mengamati pertandingan. Lek dipotong ya dipotong, lek ditambah kalai aturan ya ditambah. Perlu dieling-eling adewe ora golek musuh, isine mau golek dulur, golek kanca. Yo, wis tak coba mantramu. Yo, langkae ditoto.
Aja sampai dobo sikile. Lek dobo tiba dhewe. Mon. Tapi joget sih yo le. Oh, siap. Boleh becut ditekem. Lara ditekem mun akar kancane. Wes. Ya cilik bane yang pantes. Cilik orang kan bakal dia ora kok kan bakal padha bakale. Padha sekine. Utara Jawa mantramu sing tak amre ora dadi digempuk. Gila. Nyeblae milih tengah-tengah wae. Aja ngisor-ngisor, aja dhuwur-dhuwur. Ngisor kena lato-lato. Mohon perhatiannya kepada panjenenganipun Bapak Edi Bing. Dimohon naik di atas pentas untuk menghentikan wasit dan juri. Dan Bapak Khairuddin dari Sawantar Manunggal. Ayo, wasit juri, selot sore, selot rame, dipilih sing senior tenan. Bapak Edi Bing dari Maliran dan Bapak Khairuddin dari Sawantar Manunggal. Asuhun naik di atas pentas. Monggo Edi Bing dan Bapak Rodin. Yo, wes siap sebelah salosmu. Oke, ruwes malih kodang kuning. Karo nek boten kodang kuning gak gelem tiban iki Pakde iki. Ya, dilayani dulur. Dulur lanang saka Trenggalek, saka Tulungagung. Kodang kuning. Bapak NMB, Geratos Bapak Rodi, Bapak NMB. Yo! Titis, ada yang frikal. Ada kursi. Paling baik ini piatune gede dulur sagah piatem. Daleme mawiran kulone alas. Yo ngene padha seniore. Isine mung mesem boyo. Yo. Ya jali tadamu kaya kata tembuse. Oleh notak cepet dodong. Ayo. Di sing leno ya sing kebobolan. Di sing prikel ya selamat nek sampe kok. Wes boyong rukun. Kabupaten Blitar. Agung Kediri Trenggalek. Senene keras, tapi piantune rukun-rukun. Ora nek sing rewel, kabeh boleh dulur. Yo, yang jadi kan rosok. Wah, ora apa-apa. Ora gresele. Ayo, iki sapa iki? Pergantian wasit, panjenengan Bapak Edi Bing. Jago senior. Saking Maliran. Ya dhisik tukang tawur, saiki rawani tawur. Ale Bapak Rudin saking Sawantar Manunggal. Yo, toto jatuh kabeh. Hati-hati si Marlon karo aturane pelanggang, karo aturane wasit. Yo.
padha ya Kang. Wis to. Losno. Ora apa-apa. Ora cedak bapak bolone pandhe. Kena telek lecuk hilangan. Ayo le. Oh sama to saene combong bulung. Aku rejo. Ketemu bulung lanang sama bulung ambung. Salaman. Ganti becok, ganti tanda. Aja sampai lali, helmet dulu. Tegele didone Kang. Tegele ora munduk. Safety diutamakan, tidak jadi salah paham. Betul. Wis ora cadah gelem. Tajae pane pedo bakal ya angel dilebok. Kita era diadai, bakal ndak iso mlebu. Ampun Bang, bos sapimu ora apa-apa. Ora nesu, ora guyu mesem guyu. Ayo. Wes to, aja tanggung-tanggung. Awas. Cepatan. Ora apa-apa. Ojo sekile. Kurang bisa. Atas lagi kamu. Soy. Ora. Oh. Wis to ujar-ujarno ora lek umpet. Umpet wis menggane. Ora apa-apa. Weh, mentai janji ngene, tapi kono ya ora kena. Salaman sik, tambah dulur, tambah kanca. Ya kan mudhuk rokokmu apa? Rokokmu jarum super. Rokokmu apa? Rokokmu linting dhewe, bakuh tandurane dhewe. Yo. Wes. Dibare jam 5 iki kok. Tatanane tertib, aman. Sing main ditata ya penak. Sing nata ya penak. Antrine cukup loro-loro ae. Aja jubel ning lawangan. Nek jubel ning lawangan sing delok balik kabeh. Yo. Kene sanding Kalonjono gedhi dhuwur ora wani getih kae. Tekan kala sorot gedang ning wani kae. Yo. Nyedhek kene lho. Ini noto kono-kono ae toto. Aku toto di takon ana ana pujo lho, kejule ana pujo lho. Ora pucuk tak munggah. Ana tangga ana tas. Yo. Tak ganteng. Ayo Pak De. Jaya Pak De. Oh wis padha suwe. Padha jagone. Oh, sama. Yo. Wis lop. Ora apa-apa. Padha begurone. Dulu kalian tetap tenang. Panggah digoleni gon. Karo Pak Khusus digoleni gon, ampre iso maine. Adoh-adoh ora main mesane. Yo, sing wis main aja minggu aja sampe ping 3. Dulurmu galak aja ya pengen hibur. Matur suwun. Dulu sama Pasopati. Sama Gajah Putih. Wis kenang-kenangan lawas iki. Dulur galak maine ya apik-apik. Sekti-sekti. Kandel kulite. Kok ya kok padha sepuhe kok. Contoh anak putune kok. Kok kaya pas ati kok padha pintere. Ini kilo dulur sing nemron ditantang bae maine apike kaya ngene iki. Wis takno jimatmu sing lawas karo kok sing ora tau kontokne. Saiki tok romo. Ayo dituntun dia kena. Oh, lali ora karo
mangso kok. Oh. Wah, ora lek mangso. Lek mangso jane Google nek sikile dhewe. Iki ra Google berarti ora mangso. Kebulandomu sing mulu sama, bawa kok. Kok brodol kare papat ning dhuwur. Yo. Untuk kanca-kanca panitia dimohon untuk memberi jalan kalian dulur-dulur galek tim penggalek klub ayo kita ditoto jago kita harus berono tidak jalanan tidak gojekan harus dulur-dulur galek matur suwun Bong Bapak Ayo, nom-nom maneh. Dulur-dulur galek anak buah ditoto sing sportif sing kondusif aman ben padha seneng penontonnya aku lagi delok maine wong galek jan marep wis ropo iki mespol yo yo cilik wonge gedhi sebelahane rasa tenan tibae ayo mas basite manut karo tanganane basit nah dulure sing tadah ben kinong wis nyatol osno ya jane topi yo ya rasa tertib, aman, terkendali sing main yo puas, sing delok yo puas sing delok rumah terhibur, orang keling-kelingan sampai tukang soteng tak pojok nih gitu yang ngerti lho manut sing tukang soteng sampean ayo mas wis to nyerno milih dino ora apa-apa rumah sampun dino sing api nang kita nyeblak wetan nyerno dhisik lek rumah kita aja nyeblak sing ada yo ngono akhire munyer mumet kabeh boleh kabeh yo ora apa-apa wis padha apike padha nome ahli dek menang di dhuwur cilik ora bakal gedhe ora bukan bakal yo padha sekene ora apa-apa lah mumet tenan to milih dino akhire munyer akhire geblak mumet dhewe yo jaga bacot sing jeli bacot didelaki untung-untunge ana silete ora oleh ya sing ana silete karo MC ne tak gawe balik yo adae iki padha mentese wis to sembilan sauro samuran lah mes bulu to iki ya ngene iki ada karo kanca sumeh po wis mos aja tanggung-tanggung ora apa-apa wis sing sebelah dhewe lembut sekilane guru mau wis ora pas no boyoke apa dodone ora apa-apa
Owen Udus. Lah pandange senior ini tatak tok. Awase Romo pede nimbing iki. Lek keserempet tangane ya biasa, dhisik latihane biasa tangan dicacah. Iya. Siap deh. Besul, boleh tot gegem sing rosok. Yo. Jajal selamat dipundi. Dudohno. Ini gitu. Dulur seni budaya tinggali ini. Petarung menang. Orang meliti ning jalan. Ning dhuwur meliti. Rono yang buyuk. Bareng-bareng uri-uri budaya. Ning isor ya andam asor supeh mesem dulu cedhok kancane. Yo. Yo. Ayo. Ayo. Yo digoyang ki koyo wae, nang dolan. Yo, dilunge koyo yo le. Terus balik neh ditutupi. Yo. Boleh no jebol tenan boyomu. Aja anggap sepele. Aja gampang nih. Pecute wong sawentar ki landhep-landhep. Yo. Sing gawe nopo Mbak Kecut. Mbak Kecut yang melite rumpuk yang atas tenan. Yo, dulur lanang. Sama merdumu Blitar. Ketemu dulurku sama Trenggalek. Mas Daroji, adai sing prigel. Yo, salaman sih. Sinden sing genyeng dini ning dia. Ilang-iling. Banyu ribut. Rawuh katwau kesel. Kendang jaine ora metu jere. Mbah Imam Mulaya kalian Mas Mulwan. Mas Bondo Margoyo Mas Pun naik di atas depan oleh Bayarimun Bopo Imam Mulaya matur suwun. Lah iki Mbak Iripun ayam tenan. Lat, kene lo. Ibu, Ibu, Mas Bondo, ayo. Lagu teladang. Ibu, Mbak Imam Muhayan. Sesepuh Iban saking Blitar Raya. Ibu sepuh Madura. Bisa tutup ngomong gitu. Matur mugi bangun. Mugi jangkune berkacamata dengan bersarung. Kawana teladan saka balen. Mungkin ketinggalan pemanggis sapan sinapan. Mas Bondo, sampir ngopi dhisik. Ngopi lho. Tambah dulur tambah kanca. Wis to. Ayo, Mas Daroji, wasra sebelahmu. Kok raja montroku metu langsung. Ora apa-apa. Yo. Yang geremet, geremet dodok, geremet goyang.
karate. Jenenge Areng Asmok. Wis. Mas Gondo. Pendekat teladan, jawara teladan, saking penggalan, saking klub Pasopati. Ini yang boleh. Tidak kasih santri, kayak santri tenan lagi. Wes bersarung, tapi sekti pondok dino. Karate iso, silat iso, bantah kaya lek pinter. Yo, Pak Seman, eto Pak Seman. Wis to, sawasmu ora apa-apa. Padha sekine, padha gurune. Nomor-nomane biasa iki. Ditatah bobone yo biasa. Tatah boyoke yo wis biasa. Wis penggale. Wis dene dalan, alhamdulillah. Ora gedosan aku oleh mengundang. Yo Kang, sebelahmu Kang. Wis wasno kok ayo. Rodot angkat iki. Nek kursi kene ora apa-apa Pak Seman. Oh, Pak Seman karo mesem guyu. Sesepuh sama tulung agung ini lho. Ora apa-apa. Jogete Mbak Man. Terima kasih. Langkae langkae karate iki. Oh, lah tenang. Pokok aja wae dibal lho mesane. Bon, salaman. Ayo, kaitan siji kok buat siji.